suarane lho kok piye. Lho kudu grenudi. Tur ngarep awet suarane kudu duwe sinikan. Sirane contone apa? Ya koken gorengan sing minyak yo ora apik. Kuwi nang gurung sok marake kaya ana apa jenenge? Lendire ngene lho. Heeh. Ngono kuwi. Pedang teh sing legi banget ya dilongi. Cukup sing slemet-slemet ngono kae. Kuwi kono gawe ngapeke swara. Heeh. Nek duwe nutut linglingan. Cukup karo kembak tok. Wis mesti apik suarane. Nek biyen sifat-sifat biyen ora seneng uduk terus ngemut. Ngemut apa ngemut lembak ae lho. Kayak dimut. Aku wis tau ya pahit-pahit piye lho, gede-gede piye. Kalau bakal dimut praktekno to newangan. Oh, aku ngerti iki ya. Kuwi ngarep apik suarane kudu dimet-met. Wis dimodal suara apik, tur yo ayu rupane. Sing jenenge sinden ayu rupane, suarane apik kudu sing ati-ati. Kudu iso jaga ya ora. Menjaga kehormatan. Upama seneng karo lanang yo delok-delok lanangane kepiye kan saiki lanang iso seneng lampis ngono kae lho. Rayuane pancen jos. Kita kadang rayuan gombel ngono kae nek iso oleh-olehan lunga ngono. Arang jaman saiki. Luwe-luwe media sosial ngono kudu sing ati-ati. Contohnya apa? Ya kaya nonton TikTok, kaya nonton Facebook, barang itu ya nyamudana. Oh, somane sok lamis ku terus dikangseni ngono kae. Kuwi wong wedok-wedok sing seneng ngumbar apa jenenge? Ngumbar hawa nafsu. Baru menusuk piye ora. Wis candane ngono kok. Saiki ora ngati-ati waduh bahaya kuwi meja.